Gareng ta sampean sirna saka tangane Ndara Permadi. Lho, apa ngono tenan? Weh, domong ya. Asli kula krungu dhewe. Kowe lah dalah. Iya, Semar aku njaluk pamit tak mbirani Nala Gareng. Saman tahu durung dilabui Nala Gareng? Urung masa dilabui. Saman krasa mboten jaman digoleki balane Kangsa teng Widara Kanjang. Iya, aku kelingan. Nggih. Sapa sing perang? Sing perang Kakang Udawa karo Narayana. Sadurunge Narayana karo Udawa sing gelut Gareng. Saman mate mboten? Gareng riki niki sigar sithik nika. Nika kena pusakane wong balane Kangsa. Nika ora Gareng iki ketoke pancen ora ana labuhe. Ning dhewe labuh labet ki ora kepengin dingerteni karo sing dilabui. Apike Gareng nang kono kuwi? Wah, edan. Sing ngono aku dilabui Gareng. Wah, keparat. Kowe ora omong ora tolo ajare. Wis tau dilabui Gareng ora? Cuan. Karang kajempel geger kok isih ngedu anake Semar. Sing ngene, Gong rene. Rene. Ngapa ya, Mas? Mas apa? Kowe nuthuk ndasku. Nuthuk ndasku to kowe. Sing ngomong sapa? Ndara Janaka, Bagong. Aja gawe ribet ngaku wae. Mbangane aku sing baleske tak pecah ndasmu. Mak prinding ya aku. Karo Kakang nih kok kurang ajar Petro. Eneng ngopo? Kula dereke Ndara Werkudara Mungsa Prabu Jayatloka. Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kuwi ngopo Gong tengok nang kono kuwi? Kuwi iki jane nggone Ndara Janaka. Nek sinuwun Ndarawati iki wangune jejer karo Ndara Janaka. Waspadakno Petro. Iki Raden jangan nongko. Janaka jangan nongko ora. Bagong ayo mikir. Wah, ngreget-ngregeti sesawangan. Alah menganggon kene sedeloke kok ora entuk. Ha sinuwun Ndarawati tak jejeri meneng bae kok. Nggih Gus nggih. Iya Bagong ora apa-apa nggih. Wilujeng pangestuku tampanana ngono nggih. Ndara Baladewa wilujeng Den. Yo Bagong slamet pangestuku tampanana. Nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat. Jawi nika bungkusan apa? Lho. Aku ora nggawa apa-apa Bagong. Wo ya dudeke sampean. Wis toko mlebu. Nggih pangestune kula niku wong cekat-ceket e. Kudu dudeke barang tak gawa nek kula niku karang semangat kok. Siap ngoten niku wis beres. Yo Bagong ya ora apa-apa tak ijolane. Nggih. Sinuwun. Enten apa? Kakang Semar sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka saputra ana ing Karang Kadempel. Sejatine aku pengen nanjihake kelawan kadang-kadangku para Pandhawa. Dene wis sawetara wektu ninggal marang negara Ngamarta kuwi karepe kepiye kersane Kyai Aji. Aku ora ditareni babar pisan. Mula nalika semono Koko Prabu Mandura rawuh ana ing negara Ndarawati tumuli tak kanthi sowan ning Praja Ngamarta. Lah kok tinemu ning Ngamarta suwung. Mongko ujaring aturing para nayaka lan punggawa yen to Pandhawa lenggah ana ing Karang Kadempel. Pancen sampun wonten sabta ari kelungguhan menika ndara-ndara kula Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel. Niatipun mboten saged kejawi namung kepengin caket kalian para kawula jaragan ndara-ndara kula Pandhawa menika nggadahi niat mbangun Ngamarta. Monggo bangun Ngamarta ya lahir ya batin ya wewangunaning praja supaya wimbuh gesanging para kawula kebak ing kanikmatan ing winastan wewangunaning lahir menika boten sanes gesang rukun matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane menika wewangunaning batin. Kakang Semar mengkono. Kula nggih mboten ngerti. Lah kok sing dituju kok Semar. Monggo kula niki derajate ngaceplik kula niku namung Panakawan. Ewadene nek ndara-ndara kula Pandhawa pun percaya kali Semar, kula ya ora bakal selak. Jrenyatane kula niku wis dituwake. Wong tuwa niku
ana jarwa dosake metu-metu wis nggawa nek disambati ya kudu tanggung jawab. Mula Pandhawa nggene ajeng miwiti ambangun negari Ngamarta menika nuwun sewu lho Den, mboten nami kula nilar dhateng Sinuwun Ndarawati babar pisan mboten. Ning gandeng Semar sing pun dipasrahi nggih. Ajeng kula leksanani supaya napa sing dijangka dening pepundhen kula Pandhawa sageta kasembadan niku karep kula. Iya, Kakang Semar. Yen to pancen kaya mengkono, aku ora bakal nedya ngebot-boti kalawan kekarepaning kadang-kadangku para Pandhawa, malah yen perlu Kresna nedya mbebantu marang kadang-kadangku para Pandhawa Kyai Semar. Niku wajib. Merga sampeyan niku suwing para Pandhawa. Sampeyan niku ngibarate kaya dene kusir Pandhawa menika kreta lan jarane. Kreta lan jaran menika isane mlaku ya merga kinusiran dening Nata Ndarawati. Kreta lan jaran duwe niat dandan tumraping negari Ngamarta. Nek sampeyan ora cawe-cawe perkara niki, malah sampeyan sing kula luputke. Lah niki malah kula entuk kanca, kula entuk ruang. Mboten ming Semar sing kudu tanggung jawab bab kasembadanan botenipun Pandhawa mbangun negara Ngamarta, ning klebu panjenengan ya duwe kewajiban gawe cara pripun carane Ngamarta nika kasembadan dipun bangun dening ndara-ndara kula Pandhawa. Ngemuti Pandhawa pikantuk kanugrahan wujudipun negari Indraprasta, sinuwun Ngamarta nembe sawetawis lenggah dampar. Neng kaindahane Ngamarta sampun wuwuh matikel-tikel. Inggih bab wewangunaning praja, wewangunaning kutha-gara, wewangunan wonten ing Karang Pradesan minggahing wonten Parden sedaya dipun sawang ketingal anggenipun menjila tinimbang ingkang sampun Kakang Semariyo. Mula bab niki ampun disangga entreng sinuwun. Kula wis matur bola-bali kalih sinuwun Ngamarta. Napa-napa niku nek digayuh, wong niku nek duwe gegayuhan, mongko gegayuhane niku becik, gegayuhane niku apik. Niku adat saben Gusti maringake pancoban. Niku wis mesti. Mong gumantung titahe sing duwe gegayuhan niku wau. Iso ngrampungi pancoban menapa mboten. Nek saged nggih kanugrahane bakal tinampa. Ning nek ora ya kanugrahan menika bakal loncat. Mongko pacoban menika werni-werni wonten ingkang magepokan kalian derajat pangkat, wonten magepokan kalian bondo donya, wonten ingkang magepokan kalian kulawarga, wonten ingkang magepokan kalian katresnan. Iya. Mongko abot dhewe pacoban iku nek wis magepokan karo siji mekutha, loro bondo, telu katresnan. Wah, niku ora saben wong iso ngrampungi. Ya ming jalma pinilih sing saged ngrampungi pacoban menika kala wau. Mula nek nganti mangke Pandhawa pun ajeng miwiti bangun negari Ngamarta, kula percaya, kula pitados pacobane enggal nyaketi, pacobane enggal nyeraki dhateng para Pandhawa. Nggih ming mangke Pandhawa niku iso ngrampungke pacoban menapa mboten. Nek iso lembangun Ngamarta bakale rancak niring sambikala, dene ora nggih sesuk meneh dijangka tegese dina niki gagar wigar tenantuk karya sinuwun. Kresna sinayang manggelung mintonaken dewi kramanira kang mitraning astaneng asta dereng ngantos paripurna imbal wacana kasaru praptaning Nalindra ingkang saking tlatah Sabrang Galya karya cingak kang samya mulat.
Raden Prayitna Semuriris Tityani Kandayani Trisunya Purnama Sasi Gilar-gilaran ingkang latar milang lintang Bima Sakti ora pangling lah kok nuwun sewu gandeng kula menika derajatipun namung Panakawan sampeyan Nalendra mula kula kedah ngagem tata krami sinuwun panjenengan menika sinten teka rawuh wonten ing Karang Kadempel mongko kula dereng nate tepang kula dereng nate srawung sampeyan niku Nalendra saking pundi sinten jejulukipun Nala Garing apa iki isih kancamu apa piye Duk ora ngawur Pak aku ora tau srawung karo Nalendra sabrang Petruk kuwi mbok menawa tepung nek ketok-ketok ya aku kok kaya urung tau ngerti Bagong kae sing biasane srawunge karo wong nakal-nakal kenal ora Gong tepung aku lah sapa Gong sapa sik tak iling-ilingane udu tak kira sapa tak kira sapa tak kira nek tusi ae udu dedepi adeke le kejem kok kaya ngawur ora sinuwun sampean sinten yen kowe takon karo aku Nalendra saka Pudak Setegal Pudak Setegal ya ingkang sudi mestani kelawan aku Prabu Jayeng Logo ya kusik aku tak takon karo kowe apa kowe jenenge Semar mboten wonten kalih kula ingkang nami Semar lha pripun to walah yen ngono ora sisip nggonku kekalangan Maloyo ngupaya menyang endi dununging Semar ngertiyo aku tekan ana ing papan kene niatku mung bakal boyong marang kowe apa to sababe dene kowe bakal tak boyong negaraku ketaman pegeblok akeh para kawula ing esuk loro sore tekaning pati sore loro esuk ketiwasan mongko cetha dawuhing dewa yen to aku kudu boyong Semar wigatine negaraku iso waluya temaing jati dadi mamulya negaraku bisa sirep pageblok ing tumomo ana ing prajaku ya kuwi Pudak Setegal yen to negaraku ditumbali nganggo getih Semar Badranaya Semar kowe manut ora boyong eneng negaraku dina iki engko Reng kok kowe to Reng biasane iki Bagong kok wes saya nganggo ganti apa terus sing ngerol kok mengkon Bagong terus Gareng ya butuh punya nama waduh butuh tampil Nala Gareng kowe arep ngopo sinuwun Prabu sapa Jayeng Logo ya aku Nalendra Prabu Jayeng Logo sapa iki wong kok kaya terwelu nyeletak bathukmu ki piye wah iya wangun nek kowe nek nesu wangun padake rumangsane menungsa iki wah lah menungsa sapa kowe anake Semar sing barep insinyur Nala Gareng nganggo insinyur barang lulusan ngendi reng cerewet Petruk rasah nyangkem nggo ngapusi iki bebas wae insinyur IR insinyur Nala Gareng dasar kepara nyata kowe sapa Prabu Jayeng Logo saka negara Pudak Setegal kongas nggonmu ngaturake kawan Semar Badranaya ya kuwi bapakku ya ayahku kowe ngandhake ento negaramu ketaman pegeblok akeh para kawula ing esuk lara sore mati sore lara esuk ketiwasan lan nampa sasmitaning dewa yen to bapakku kudu dadi tumbal ning negaramu ora aku saiki tak takon karo kowe nek pancen dewa paring sasmita karo kowe kowe mesti ngerti dewa kuwi sing maring sasmita sapa dewa sapa kowe isike kayangane ngendi aja mung paton bisa ngucap
Arep awakku kuru kaya ngene. Nek ditanding karo ratu kaya kowe ganep 10 ora bakal tak tinggal ucat. Gleleng tenan. Munio. Dewa sapa wisike lan kayangane ngendi? Tak paranane, kayangane tak takonane apa sebabe kok Semar kudu kanggo dadekke sambel anu apa jenenge? Tumbal. Dewa ingkang wisik karo aku. Ming swara tok sing tak tampa. Genah kuwi dudu sasmitaning dewa nanging kuwi tanggamu, kuwi nyetel pidato. Aja waton bisa ngucap kowe. Semar kok arep dienggo tumbal. Ora ana wong ngilangi pegeblok kok dadak nganggo tumbal menungsa padha karo materi sama padane menungsa. Ilanging pageblok ning negaramu ki kudune kowe merintahke marang para kawulamu manembah marang purbaning Hyang Mahanasa tansah ngucapake syukur ngersane Gusti dene kawula wis diparingi apa-apa dening dewane ya kuwi Gustine ning mergo nggonmu ora tau ngucap syukur mergo nggonmu tau ora duwe rasa matur nuwun karo Gusti Kakarya Jagat mula negaramu diparingi pageblok belekke kowe kena Boyong Semar waton iso nglangkahi kuwandane Petruk Gandhabala. Lho piye kuwi? Leng apa? Aku sing gedhe. Aku ya mung ngomong tok ngene. Nek kon gelut ya ora wani kok ya men ketok aku ki merabu ngono lho. Men ketok aku ki rada gleleng ya tak kurbanke kowe. Wani ora? Ya wani le wani padha dedege kok. Adikku wis wani. Kena kowe Mbayang Semar ning kudu nglangkahi kuandane kae sing irunge dawa kae. Sing irunge dawa kae sapa? Kae adikku lanang. Ayal Gojo Karang Kardempel. Pira wae wedhus sing mati mungsuh kae. Ya terus. Wontene kowe ora wedi musuh adikku Petruk. Langkauna bathange adikku sing matane amba kae. Endi sing matane amba ndi? Nang Leorana. Wah, edian. Wah, wong kok kaya plentong. Plentong nyentrum ndasmu ya. Wah, Bagong wis mulai nganu omongane sak karepku dhewe ngopo kowe? Wani ora, Gong? Wah, sing tak wedeni apane? Ngendi? Wong pamane wong neder katetayan. Ayo, metu njoba. Ayo, metu kowe apa aku sing tekane panjenengan. Ayo, kudu. Cegal aku, nyaman. Petruk kakangmu kae tututana. Lah kok srintil mlayu dhewe. Nututi karo raja kae mau kakangmu iku nek diantem raja kae mau mesti modar. Pecah sirahe truk tututana nggih. Wah jan gareng iki wis repot-repotke wong tuwa. Bagong tututana. Emoh lho. Lah kok emoh piye? Aman gareng iki senengane ngono kae kok semen ke wae dirasake dhewe. Bagong aja edan. Kae kakangmu nantang karo ratu sing arep boyong bapakmu kowe tanpa belani iki piye? Iki ngapa iki? Ora ana apa-apa kok cilik. Bagong non. Gareng ditututi dibelani. Sapa? Gareng. Kae rak kakangmu to? Nggih. Ayo tututana. Ayo kok sik alon-alon kok. Omongane kok kesusu wong jame isih dawa kok. Kae engko rak diajar ratu Gustine sing jeneng Jayeng Loga kae. Dajar ya men, dajar saka cangkem-cangkeme dhewe kok. Wong bapak arep diboyong kok dadak muring-muring apa? Bagong. Non. Gareng kakangmu tututi. Kok sik aku tak takon. Kula tak takon, iya takon apa? Sampeyan iki rumangsa duwe ponokawan Gareng mboten? Lho, Gareng iki ponokawanku. Nek kowe ngakoni Gareng iki ponokawan sampeyan, kena apa? Gareng kena masalah kok sampeyan mboten ngewangi. Komindo. Apa ya sampeyan iki do menyang wong genah ratune wis digdaya gagah pideksa kulite padha Baladewa dengkul matos. Kok Prabu sampun duka lho, Bagong nganten mriki sok nyuwun. Kok malah do meneng wae. Ndara Janaka, apa Bagong? Gareng niku ngetutke sampeyan pinten taun? Wis ora iso tak itung. Kok sampeyan meneng wae. Sampeyan ikhlas nek Gareng mati. Sampeyan lila nek Petruk mati.
Aku ora bakal ikhlas. Mesti bakal tak bilani. Ndara Werkudara dimong Gareng pirang taun? Suwe. Ikhlas nek Gareng mati, ikhlas nek Petro mati. Ora. Ngopo begogok nang kono? Sampeyan tau tate dimong Gareng napa durung? Durung ya wis. Ah, syukur. Oh, jan angel kok Baladewane iki jan. Ndur aku takon ngopo? Ndara Werkudara Ndara Janaka aja mbelani kok Sinuwun Ndarawati kok ora mbelani. Kosek to. Aku dibelani Gareng dek kapan? Belum. Sampeyan niku duwe garwa 3. Niku ora liwat nembung apik-apik to, metu mburi kabeh to. Iya, sing ngunangi sapa? Sing ngunangi sapa? Sing ngunangi Ndara Permadi. Sampeyan ajeng dicekel Ndara Permadi. Nggih to? Ndara Permadi nalika semanten dielekke kalih Gareng. Gus, nika keng neraka. Ampun ketegelen. Mbok menawa jodoh niku garising Gusti. Lho, Ndara Rukmini Setya Buma Jembawati arep dijukuk saka mburi, nek pancen padha tresnane wong sing jeneng nambut saling akrama niku gegarane ming seneng keplok tangan loro. Nek wis do keplok tangan loro ajeng dipundi meneh. Terus Ndara Permadi nyekel sampean ora lahir batin niku ora dibujuk Gareng, ta sampean sirna saka tangane Ndara Permadi. Lho, apa ngono tenan? Weh, domongi kok. Asli kula krungu dhewe. Wela dalah. Iya, semen aku njaluk pamit tak mbelani nolo Gareng. Saman tahu durung dilabui nolo Gareng? Urung masa dilabui. Saman krasa mboten jaman digoleki balane Kangsa teng Widara Kandhang. Iya, aku kelingan. Nggih. Sapa sing perang? Sing perang Kakang Udawa karo Narayana. Sadurunge Narayana karo Udawa sing gelut Gareng. Saman mate mboten? Gareng riki niki sigar sithik nika. Nika kena pusakane wong balane Kangsa. Nika ora Gareng iki ketoke pancen ora ana labuhe. Ning dhewe labet ki ora kepengin dingerteni karo sing dilabuhi. Apike Gareng nang kono kuwi? Wah, edan. Sing ngono aku dilabuhi Gareng. Wah, keparat. Kowe ora omong ora tolong ajare. Wis tau dilabuhi Gareng ora? Gareng ki anakku. Waduh, klenu Wah, saking mempengku. Sinuwun Puntadewa. Piye Bagong? Sampeyan niku jaman babat Alaswana Marta. Sapa sing nyingkirke jin-jin? Lah sapa? Nala Gareng. Niku nek nggon mantra jin pintere ra jamak-jamak. Sampeyan mboten belani? Aku ra iso perang. Aduh, ya. Iya. Ya wis yo, nonton karo aku yo. Nek 1 second gue tuku tiket. Wih, pancen mengar jaluk dhewe kok. Oh, badut to, wong tuwa rak dipancal-pancal wetenge. Kowe senengane naboki arep menurut rezeki kok senengane beda to, Men? Bagong aja kurang ajar. Kowe iki sing marahi Ndara Pandhawa ora tau mrene. Anggere mrene tok jaluki tiket. Wong apa kowe? Asline dudu aku, Pak. Asline Bagong sing iki ra menyang Bagong iki. Oh. Sing senengane njaluki apa-apa, Pak. Popo kari. Terus apa jenenge? Terus bakmi. Ayo mau nonton suwe-suwe tekor nek. Men delok wayange dadak ditodong pokari karo rokok sewadah. Sapa kowe? Engko tak duduhi wonge, Pak. Ciri-cirine ndase ra tukul rambuté, Pak. Kuwi mung dikeki ora njaluk. Wah, wis cilaka tenan. Bagong kae tututono darat-darat sendiri wis tak kendhawa Bapak Semang. Wah, edan bocah kendele kliwat barat.
keperanggul mungguing ayuda kewapak bawatnya bentar kebabaknya mungguing alogo wah mecece mripate ning kok kendele ora umum wah dalah wangun memper kowe wani merga kowe nggawa adimu sing detek piateke dhuwur kaya ngono Petro mundur iki tak rampungane Reng iki awakmu cilik kaya ngono kok diantem kae pisan modar tenan Petro kowe ora ngiyas karo aku lho aja ngatoske banyu ngempukke watu lho arep kaya ngene iki nek tandhe karo menungsa iki nganti kalah wow bumi langit tangkep wis tenang nah tinggalan oh iya nek ana apa-apa nyeluk aku ora sudi aku ora rampungi dhewe oh iya piye Reng aman oke anus maning jajaran sekertaning bawana iblis lanat menungso murang tata lho kowe arep mboyong karo Semar Badrayanto dadekke tumbal apa anggepmu sing doting pendana ngene iki ora ngayom karo Semar Badrayanto aku anake mbarep Petro anake nomor 2 Bagong anake nomor 3 apa tak anggap Semar kuwi wujuding sato kewan kok arep nggo tumbal ning negaramu Semar arep tak boyong ora usah dadak nyentri suaramu wose kowe nek mepalang karepku tak banting ambar piye tak banting ambyar welah dalah wani arau sing tak wedeni apamu leno pangendamu wah kurang kaprayitnan ketiban sikile Ndara Werkudara aku ngerti saiki aku lek muni Ndara Werkudara seru banget Ndara Werkudara Ndara lagi mlaku terus njangkah mulane kendele raja-majama nganggo teknik kaya le nandangi dhewe ya modar lho iki ngopo iki kowe iki ngopo Gong aku arep kaya Werkudara ya Werkudara dungkulmu mlocok ayo terus ditutke kae yo wah nek kae imbang le edan wah Werkudara dasar Barajata Nalindra Prabu Jayengloga ya Prabu Jayengloga ayo Semar tak jaluk boyongan Semar yen wis gletak bathange Werkudara wah jebol dadangmu parah Dong mati aku. Aduh.
Aku ki belani Ndara. Aku ki ya arep ning cara cepet karo kowe. Masa wong mencolot kon ngerem. Setan ora, demit kowe. Den. Ndara. Napa, Den? Petro. Nun. Ratune ning tumandang rusuh. Lah pripun? Wah, kupingku dicokot. Wah, panas neng awak. Terus pripun? Kan pripun? Petro. Nun. Wah. Kowe nembangu. Waduh. Kok yamene to? Mengko. Wis. Nong tak nong Ndara kula Werkudara satriya ngaloka boten bakal kasur mungsuh. Ndara Werkudara wong gagah lawan sentosa. Dasar satriya gagah luwih ampuh sapa-sapa. Ndara Werkudara satriya Ndara kula Ndara Werkudara Ndara Werkudara. Penak banget matamu iki. Ini Ndara Werkudara iki biyen ngono kuwi. Nek ngene anu Kantaka mesti cedhakku mesti Petro kowe nembang. Wah, dhek seneng banget terus grega. Ning ngono kuwi lek mlaku. Ayo Tru aku dinyanyake gah. Ayo Tru. Ya Tru nyanyake. Ya enggak mau. Aku nyanyake Tru. Nyanyake ra. Heeh, gong, tak nyanyake. Gong, tak ajarke. Iya jebol sak gegem tenan. Ya wis. Wah nekat banget kowe ora. Nong apa ya? Aku dikanane kuwi. Ora salah, ajar ora. Petro iki nekat e. Iki dagelan Patet Songo barang dienggo paten. Wis ben. Ora ngono ndak idene ora ono. Ayo Tru, ayo. Ya. Lilo tak saku doan. Ngatos-atos lho, Den. Iki mau do nanggap apa iki mau? Do nanggap cangkem kula. Tak kira nek kesenian tenan. Sebelum cangkeme Petro
Ngatos-atos Ndara. Wah, setalas. Harus maring jajalan sekertane bawana. Wah, dal. Pancen ora iso disangga enteng. Kowe ngembe karo Prabu Jayengloho. Tiban pusakaku Kyai Candra Wirayang ora jebol Cacamaja tuntang Nalendra Prabu Jayengloho barang. Pinuncul ora kalah karo sapa-sapa. Ora tak tembangke kok ora wungu. Bareng tamatke ning dada kok ning getihe. Iki napa Gus? Ndara Janaka. Bondo kowe. Ayo. Petruk kowe kena ngopo? Omong sing cethuk. Aja kaya bocah cilik kowe nangis geru-geru ya kene. Menengo Petruk. Nggih. Wis gek tangi. Sampeyan kira tau nuthuk kula lho. Niki kok ketegelen sing buat-buanter banget. Boyo truk meneng matur sing apik ngontene ra apa-apa kok dadak nuthuk barang. Lha niki wong tuwa lho, Dek. Napa? Dudu aku. Sinten? Bagong. Ra ngawur. Ora ngapa-ngapa kan utus apa ta kowe iki sine tumbah cucuan. Karang kajempel geger kok isih ngedu anake Semar. Sing ngene, Gong rene. Rene. Ngapa ya, Mas? Mas apa? Kowe nuthuk ndasku, ngono to. Nuthuk ndasku to kowe. Sing ngomong sapa? Ndara Janaka, Bagong. Aja gawe ribet ngaku wae. Mbangane aku sing baleske tak pecah ndasmu. Mak prinding ya aku.
karo Kakang nika kurang ajar Petro. Eneng ngopo? Kula dereke Ndara Werkudara Mungsa Prabu Jayaglaga. Iya. Pendak-pendak Ndara Werkudara niku kantaka kula tembangke menyang Presata kulinane Ndara Werkudara nek kula tembangke mesti terus glegah. Iya. Sare kepati nek kula nembang terus glegah. Goleki kula ngekeki dit. Iya. Niki wau kula tembangke niku mboten obah. Mboten obah blas, mboten obah napa-napa. Sareng kula ungak. Sareng kula ungak dadane enten getihe den. Munyok. Ada apa cengelmu kowe. Ngapa kowe ngunekke aku munyok? Aku iki ngapa melu nyampar sirahku barang ngapa? Aku ora jarak. Ora sengaja saking kagetku Ndara Werkudara dadane metu getihe. Heeh. Edan. Wong biasane dadane metu kusune. Kok metu getihe iki piye? Ndara Janaka klepat aku ki ya arep maklepat to. Sirahmu ngalang-alangi kok. Ora sengaja. Yakin ora, Tru? Sumpah. Wah, mbok bumi langit tangkep. Ora sengaja aku masa aku nendang sirahe kakangku kualat. Oh iya, ya wis nek ora sengaja. Wis kono gek mangkat ngono. Ndak sak kadohan to Ndara Janaka. Iya. Asem kleru dalane rame. Gong, aku engko durus mengko. Iya. Kok kleru sik. Wo, liwat gang lor kuwi apa? Oh iya. Tak jaganane. Tak nggawa bendho. Ku anggere liwat kene kesusu argajul raiku. Bus. Yen modar ora. Ning tenan Ndara Werkudara tak nyanyekke ora tangi, Tru. Ora tangi tenan. Dadane metu gedhe, Heeh. Wah, nek ora tak tandinge, anu aku tak liwat kene wae, Tru. Ngerti kok ya. Demit tenan. Tak buacok sirahe kok ngerti ora. Gus ngatos-atos lho, Den. Kowe arep mbelani karo dulurmu tuwa ya. Werkudara wis tak kunjara, tak bondo, tak kringsung sikile. Ayo, yen perlu Pandhawa 5 bakal tak bondo kabeh. Ono kawan Petro nggih matur sinuwun Prabu Darmakusuma. Lepat atur kula diagung pangasami. Iya Petro ora dadi ngopo. Peperangan geger to. Iya geger piye? Ndara Werkudara majeng
Bilani Bapak Semar Cajeng diboyong dening Prabu Jayeng Loga. Wah, tandange Ndara Werkudara mboten kanten-kantenan. Nalika semanten jawah Kantaka terus kula tembake Ndara Werkudara jumeneng malih, majeng malih. Ning mboten ngertos sangkan paraning Bilai. Ndara Werkudara kenging pusaka dadane rah ndlewer saking sak lebete dada terus kula mlajar wadul kalih Ndara Janaka. Iya. Werkudara piye? Wis dibondo kalih Prabu Jayeng Loga. Terus Janaka Ndara Janaka kuwi majeng. Prabu Jayeng Loga, ayo kakangmu la bondo warmbelani. Prek. Prek kuwi apa? Ndara Janaka ngantem Prabu Jayeng Loga. Dies klekar candak meneh, antil meneh, dies blangsar. Terus Ndara Sinuwun Jayeng Loga nglepaske panahane. Ndara Janaka kening dada sep ambruk. Ndara Janaka saniki pun dibondo. Dilebokke teng Pakunjaran. Kula mun jantung kesanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma sinuwun. Ya jagat Dewa Bathara. Yen to pancen kaya mengkono Petruk mbok menawa Janaka lan Werkudara wis pinesti kudu tekaning pati. Ya wis kowe ngerti apa ora yen pati uripe menungsa mau gumantung marang sing gawe jagat. Ampu dikaya ngapa yen wis pinesti kudu tekaning pati bakal 1000 dalane. Muga-muga Janaka Werkudara upama tekaning pati tinampa ning kasuwargan. Piye iki? Kok ming nyemenes cilemeseneh nyemenes. Muga-muga tinampa ning kasuwargan. Kok ora nesu ya, Kok? Angel kuwi. Kuwi nesune angel kuwi. Aku iki bojone dijaluk wong dikekke. Ratu sing pancen ikhlas lahir batin aja kok bojone. Pati uripe dijaluk karo sak pepadaning urip. Waton nggo kabagyaning wong liya pati uripe dikekke kok. Ratu gedhe putih. Ah iya. Ning saurarane kudu digawe nesune. Menek sinuwun kula duwe nesu malih buta mburimu kuwi. Endi aku ki mung ngomongke. Kok tak kira ana buta tenan ya. Kaget aku. Wong nek ora nglarani kakangane kok gedun lho. Aming kagete kok sikile mancal bangkekan ora. Sorry ra. Panjenengan mboten duka. Petruk wis dadi pestine dhewe-dhewe. Wis aku ora bakal piye-piye. Mbok menawa wis kudu mengkono lakoning Janaka lan Werkudara. Ndak borongake kelawan kowe. Piye mbonmu ngrampungi ratu kae mangsa boronga wong sing arep diboyong bapakmu. Oh nggih pun. Ya Kang ya. Luweh. Wis kentekan akal aku. Ratu kok adine dipateni musuh kok mbok menawa pestine mbok menawa kekakep garis sing kuwasa. Piye kuwi? Negara li arep tentrem piye nek carane kaya ngono kuwi? Ratu ama boyo nesu apa piye? Tak weruh sampeyan iki nesu piye ngono lho. Sampe ayo gong terki nang Indomaret. Golek kerokan jenggot. Apa kuwi? Wis ora kanggo babar blas nek cara aku. Ana carane ngono kuwi teneh dulure entek kabeh sampean ora nesu babar blas. Wah wis ora masuk nek cara aku ora masuk. Kisah anak Prabu Jayeng Loga. Iki Prabu Puntadewa. Iya dasar kepara nyata. Apa pancen kowe ingkang mateni Janaka lan Werkudara? Dasar kepara nyata. Weh, nek cara. Ih kowe. Ngapa iki, Gong? Aku bengok iki nuntun Puntadewa iki kaget. Kowe digapake kowe. Digajul cangkemku ning lirih. Ih kowe ngono mi. Aja ganggu kowe senengane ganggu kok ora.
yen pancen kaya mengkono sinuwun malah aku pasang yogya katuju ing inu ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene sampeyan ingkang bisa narbuka kasuwarganing adiku sakloron yen perlu aja ming adiku sakloron ingkang mbok suwargake punta dewa golekno dalan kasuwargan kelakon pencang kamu parat kowe wah wis ketiwasan sinuwun Bagong napa wah wis kula jane niku wong urip anti nek kon nangis nang kepaksa dina niki kula kudu netes kelo lho netes kelo mergane apa alah iya ngopo wis wong nangis kok kon crita piye kok aku kok nangis aku wis dong lakon sing dumadi piye aku wis ngerti kok cangkeme gareng kok kenalpot nalpon dasmu Bagong ngene ngopo dara warku dara kepikut ing mungsuh lho warku dara kepikut mungsuh heeh lek omong ampun cepet-cepet kula malah bingung terus dara Janaka ya kepikut mungsuh lho Janaka kepikut mungsuh Sinuwun Dharma Kusuma sinuwun lho Yai Prabu Dharma Kusuma piye ketemu kalih Jayeng Laga yo terus Jayeng Laga Sumbar ayo adimu loro wis tekaning pati kowe arep ngopo kowe Puntadewa aduh sinuwun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan sebab apa jalaran panjenengan sampun kepareng narbuka kasuwargan kagem adi kula kekalih adimu wis tapikut menawi mekaten kula ugi dipun padosaken margining kasuwargan kelakon penjawut ndrantak jolala jolali jolala sing jolali apane Petro nun piye ceritane mboten ngerti wong sing ngerti kok kaya le heeh sampeyan ora percaya kali kula Ndara Puntadewa ya kepikut dening Prabu Jayeng Laga wah keparat-parat cacat seperti kon piye kaya apa ratune tandangane legane lada balas iya nek ya ora ngono kuwi carane Tru balas kok ndur nganggo teklek tatu endasku ora sengaja telek sengaja wae ora sengaja apa wong ketok kowe mulane ket mau kok nyeseki glugu digawe karet nggo gawe ceklek mban nggo bales aku iya dem-deman kowe ngerti ora endol syukur kowe sikile dengklang kok arep ndang tak endane malah gegeblak kowe kamu hati-hati lho Tru musuhe abot tenan iki Ndara anu Baladewa ditutke gong diawasi oke Manus maning jajaran sekretaning bawur iblis anak wah ngewae-wae tandangmu wah kaya iso wani ndirat mesti abang mecawas ikliken kowe mikut para pandaya kake Baladewa bandanan wah klikne panjang kamu kelakon mati dening piye kelakon mati dening aku Parmateni Baladewa
Kowe ngerti ora? Iki ratu ingkang ora tau nante mambu penantang. Kowe nantang Baladewa Sasat, kowe nantang Sang Hyang Yawadipati Dewaning Pepati. Pengen mruput modar tinjungake nyawamu kowe. Sigra ngliga Kyai Candra Wirayang parandening cipta Sang Begawan Jayeng Loga mboten nedya mejahi nata Mandura parandene nedya damel wiranging nata Mandura sumlorot Kyai Candra Wirayang kenging dadaning nata Mandura nalika semanten salah kedaden wujud sardula kagiat sangya para panakawan wau. Manusmaning jajalanan sukertaning bauna iblis lanat wah nibake panah tanpa taliwara koyo jiring getih wedi mati. Petro aja parangi ngarepanku mikira patrajange ratu kae. Den apa ora krasa kowe iki kok aku matur kok isih apa sampean mboten kraos lho krasa ngopo lentuk nanti ya, Tru? Lentuk nanti tembung iki. Ku nek ora ngerti masalahe takon sik to, Gong ora sentuk nanti. Sapa ya? Kowe tak omongi mesti kaget, Le. Iki kok lelakone kok matumpo-tumpo kaya ngene. Ngapa ya aja nangis iki? Ya nek sedulur, nek udu. Tak omongi iki. Ngopo iki? Iramu mlebu kuping e. Keri kaya klebon curek. Curek jengkulmu. Hah? Masa? Tenane lho, tenan yakin. Alah, jan kok tumpuk tumpuk sampe nae se. Ngopo ki? Apa ya? Iki sapa iki nutuki bokong iki? Kok iso omong to? Ini tengok mburi kene. Tak omongi mesti kowe kaget. Sapa iki? Masa? Lho. Kowe ngerti urung to? Urung. Edan. Ngerti urung? Wis. Oh, termelu iki. Oh. Sampe naik di kacang panjang kowe ya. Nesu ora misuh kok ora medeni reng kacang panjang iki apa ora. Den, apa Petro? Nuwun sewu. Mas paosaken suku kemawon, Den. Suku piye? Sukunipun dipun paosaken. Lho, sisiku ya kene. Di sawang ri. Lha iki piye Petro kok kaya ngene iki? Ngono. Wah, aku kok berangkang Petro. Wah, ciloko Petro, aku kok berangkang iki piye? Sampeyan mboten wujud sinuwun Mandura. Iki piye aku kok nganggo jaket loreng? Niki mboten jaket ning sampean salin wujud dadi macan. Lho, nggih.
kok dadi kaya ngaten. Sampean wujud bracan. Bracan karo macan beda. Meng beda ketiru cilik. Nasine padha. Waduh mati aku. Wah, wis pripun kanane kaya ngenten iki mbok ora sek-sekan to. Sek-sekan iki kowe kok. Mundur. Ya mundur. Bareng aja mundur. Nah, rada jembar kok. Uyu-uyukan wong kelire jembare Raja Mak kok uyu-uyukan. Pripun Ndara? Waduh mati aku. Petro aku tak wadul bapakmu wae Petro. Mareka den prayitna semuriris eka balik titiyane kandayane Trisanya Purnama sasi Petro iki sapa Ndara Baladewa Pak lah kok wujud kaya ngoten Den Semar aku mati Semar aku kuwi ratu lah kok dadi wujud Sardula kaya mengkene merga kena pusakaning Jayeng Palugon mau mancen ora kena disangga entheng ndara-ndara kula ilang dibondo kalih ratu sabrang nika wau sampeyan wujud Sardula Semar aku ora perkara nggonku wujud kaya ngene ning aku ora bakal bisa bali marang negara Mandura yen aku ora iso bali kaya wingi Semar saged ampun kuwatir niku mung daya kemandening pusaka sing jeneng walating pusaka menika mboten slaminipun gesang ora kaya walate sing gawe urip nek pancen tandurane ala walate mengke ya bakale nek sing nibake sing gawe jagat niku biasane slaminipun gesang yo ning nek niku mung pusaka sing ampuh ora bakal selawase sampeyan wujud kaya ngono ampun kuwatir enten seranane apa sampeyan manggoleki pakunjaraning Pandhawa teng pundi sinuwun punta Ndara Werkudara Ndara Janaka niku dipikut mungsuh nek sampeyan iso ngluwari kula mestheke sampeyan iso bali kaya wingi wujud Nata Mandura apa tenan ngono nggih ning kepiye nggonku bakal goleki Semar yen to aku mlebu Karang Pradesan mesti dioyak-oyak dening kawula Karang Pradesan yen aku mlebu ngalas yen ketemu karo satu gawak liyane mesti aku gelut karo satu kewan liyane mau kula kanteni anak-anak kula Nala Gareng Petro Bagong kowe ketutno macan iki aduh piye Tru manut nek aku ki wong Mbak Abdi didhawuhi ya manut piye Gong aku nganu aku awakku ora penak awake ra penak saploke Ndara Baladewa dadi macan lho aku gregesi asli ki mau karijen karo Bapak Arjen Bali pengen kerokan malah ngetut-ngetutke kono aku masuk angin duduk piye kowe kelangan lho terus nek nganti ana apa-apa nek nganti engko Ndara anu Baladewa ora tok tutke iki nyemelangi Gong wah tenan lara awakku Bagong wong waras ngaku lara muga-muga mandya ucapmu dhewe kowe lara selawase cangkem memer wong tuwa ora tatanan ora lara ora sehat kok muni masuk angin wis keluar dari belakang wong tuwa nek nyepatane kene wedi ro Bapak wedi Semar ki dewa nek mandi ucape masuk angin seumur hidup gawe aku jek akeh iya wadake sesuk isih petas ning piyungan bareng masuk angin mau Semar ki ngomong cangkem ora dodome ora karo Bapak kok nyangkem-nyangkem ya mandhe ya tegero anak kok mula aja sok ngaku lara aja sok ngaku masuk angin nek awake waras engko ndak diamini karo wong akeh kowe ngrekoso sehat
gedhik cengelmu tenan. Lho bapane kan gedhik cengel ora. Pun mang ditutke anak-anak kula. Yo Semar. Anak-anakmu tak gawa. Nggih, pun. Lah kowe piye? Pun to. Kula wis gerang. Kula wis tuwa. Kula ngerti srana napa sing kudu kula lakoni. Yo, aku manut karo kowe. Nggih, Mang. Nala Gareng Petro Bagong macan iki derekno ndaramu Baladewa. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, ngetoke. Yo Nang yo, yo Treyo, yo. Tanggap Lurah Semar Badranaya sigra mendhet sumping Lombok Abang den banting wonten ing Bantala ical wujuding sumping Lombok Abang ana Lurah Semar Badranaya ingkang Lurah Genggang Sarikma citrane. Wis dikeparengake dening sing murbeng jagat. Kowe kedadian saka Lombok Abang. Semar. Nek eneng ratu sing tekan kene arep mboyong karo kowe rasah selak, kowe rasah kumbi. Manuta. Dikapak-kapakke ya manuta, mendha ora ngerti nek kowe kedadian saka Lombok Abang Semar. Wong pinter ngaku wong digdaya kowe mungsuh Prabu Jayeng Loga kentekan ngakal. Bendara-bendaramu kabeh wis kepikut pancen kuwi ingkang ndak karepake lan dadi niating Prabu Jayeng Palugon. Kejaba kowe Pandhawa kudu tekaning pati, kowe ya kudu mati. Lah boyong marang papan panggon aku dadekke tumbal dina iki. Andung-andungi nek cara yuja Mbak Simbak kula mbatan purun andi-andi lumut ora pula nandung-andung beda tak beda ngawur wae ora Mbak Simbak kula mbatan purun nadyan ayu sisane si yuyu kangkang ora keras-keras kong ora ngawur ora nandung-andung iki beda karo andi-andi lumut ora ngawur gebyah ya iya apik iki mau ya jeneng pula nandung-andung wah jan upama iso nggarap gending Banyuwangi jebul penak tenan kendangane ya tong-tong tunang tong heeh kendange ya modele eneng dhewe kok eneng dhewe kendange ngarep karo mburi iki meh padha nek kendang yujo rak take cilik denge gedhe nek kuwi meh padha
Meh padha ya, Tru. Heeh, ming sing kene kenceng. Nek ngencenge kendang jaib anu apa Ndang Banyuwangi ku dudu lemeki nganu reng, kudu lemeki gombal. Lenuthuk ngati-ati ora sembarangan. Ah, telek, Tru. Heeh, lho mudune ngono kuwi iya. Manisa ketong tang tong tang tong tang tung nang tung tung tong den tung tang tong mayoke dhuwit. Wis malah werna-werna. Yo, Ndara Baladewa kae ditutke kae. Wis mulai jumeneng kae wis aung. Kae. Kae wis arep mlaku meneh kae terus. Heeh. Engko ndak malah mangani wedhus ngene tanggane. Ya ditutke ya, Tru. Yo. Tur dasare wis jam 3 iki. Ah, engko ndak kentekan wektune, Tru. Yo ditutke rek. Lang-lang dia mangu kong. Yananeng marga malalat tumiring sang kandha Wastrat Maja long-long lalu mangulati pripun Den kersane ajeng tindak pundi nggih Gus kersane ajeng tindak pundi jumbuh karo dawuhe wong atuwamun lho garing Petruk apa dene kowe Bagong aku kenen ngupadi menyang endi dununging para Pandhawa yen aku bisa ketemu lan para Pandhawa mestine bakal bali kaya wingi wujudku ora wujud macan kaya mengkene nah monggo dipun mantengaken pangestinipun sinartan pambudidaya kula kinten nek panjenengan nyuwun dhateng kepirihanipun Gusti nyuwun supados enggal dipun damel kepenak utawi damel gampil anggen panjenengan badhe pulih kados wingi uli Gusti tartutu mboten badhe kendel nggih kula derekke teng pundi mawon pun samarampun kuwatir kula jagani Ndara yo tutno laku jantraku mlebu teng alas monggo kula derekaken Ndara Baladewa monggo Gus Putra Pandhawa tata kanthi wisaya
Raden Prayitna semuriris semuriris eko balik Mas Purnomo sidam karing bawana langgeng Ismaya swanane ngabiyantara ulun mongko tanpa ulun timbali apa to kang dadi wigatinira Ismaya nuwun sewu ulun ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Ismaya luntompa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu tampan lono Ismaya nggih kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan apa to kang dadi wigatine kita sowan kekilapan menapa paduka ulun ngertos dhateng mobah musik ing manah kula teka sampeyan dadak nyuwun priksa dhateng ing abdipun Ismaya iya lamun kita wis matur kang kaya mengkono yektine ulun kang kalambatang kelawan legetaning ati kita Semar nggih monggo kula semanggaken sayektine kita bakal mutah kelawan jawata utamane kelawan panjenengan ulun nggonira bakal minangka dadi pangareping para Pandhawa ambangun negara Ngamarta teka dina samengko Pandhawa malah kena pacobaning dewa ingkang wujud nalindra saka tratah sabrat satemah para Pandhawa ilang kapikut dening mungsuh Semar kula wonten dawuh kita kuwi nadyan derajate ngaceplik nanging kita kuwi titising Ismaya wayah ulun kita minangka dadi ganeping jawata nadyan to kita mapan ana ing jana luka mula sak cipta kita dadi sak sediane kita bakal ana apa ingkang kita ngendikake sarta kita ucapake sayekti bakal kababar dadi kasunyatan jumbuh kelawan nalika kita sak pejagong lan para Pandhawa nalika padha ngrembug gone bakal mbangun negara Ngamarta kita ngucapake lamun kanugrahan bakal bisa ginayuh yen to Pandhawa bisa ngrampungi pacoban sabab antaraning kanugrahan lan pacoban mono tekane mesti bareng lan ora bakal bisa dipisahake ya mung jalma pinilih ingkang bisa ngrampungi pacoban sayekti bakal nampa kanugrahan kita isih kelingan nggih kula tasih kemutan bukulun lajeng apa ingkang dadi ucap kita sayekti kababar dadi kasunyatan kanthi kaya mengkono nadyan kita mutah kelawan jawata mboya bisa tumindak apa-apa sabab pacoban mau yektine adile mung kudu disandang sarta dirampungi mula Semar aja pisan-pisan katon ringkih kang dadi ati kita aja katon banjur sumendhe marang panguwasaning dewa nanging budidaya supaya samengko pacoban iki mandhuk marang para Pandhawa bisa ilang ya saka kita dene urane ya kita ingkang kudu tanggung jawab Ismaya kunjang kanjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung nggih kita sagu dipun selak ana tanpa guna pancen iki dadi kewajiban kula kudu kula ingkang ngrampungi lamun kita sagu ngrampungi pacobaning para Pandhawa sayekti kita bakal dadi pamomong sejati Semar Tampanana wahyu pamomong ingkang bakal ulun paringake kelawan jeneng kita Ismaya bisa momong sangya para Pandhawa lan momong kawula Ngamarta lan momong kawula Karang Kadempel matur sembah nuwun tanpa pepindhan sasampunipun nampi kepareng kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Janaloka surti ting ati-ati duga-duga digawa Ismaya
Kresna Dandala saha nyokra ring Sang Resi Janawi Suta mring Sang Resi Janawi Suta lah sinuwun Ndarawati iya Kakang Semar aku ingkang tansah ngulatake marang Kakang Nayantaka geger karang kadempel bareng ndak sawang Nalindra ingkang ngamuk mau ora sakbaining Nalindra kula banjur aku ngoncati karang kadempel aja nganti kepirangan nata Ndarawati lah kok jebul Kakang Semar uga ncat saka karang kadempel sajake sowan Sang Asih Prana sinuwun pancen ngendikaning Sang Hyang Padawenang paring dawuh dhateng kula kedah mekaten lampanipun para Pandhawa anggenipun kepingin kasembadan lan rancak anggenipun bangun Ngamarta kedah saged ngrampungi pacoban ingkang dumadi wonten Karang Kadempel terus ngendikaning Sang Asih Prana piye Kakang Semar kula karo sampeyan sing duwe kewajiban kudu ngrampungi perkara niki sampeyan kalih kula ora kena pisah merga sampeyan iku dadi pengayomaning Pandhawa kula dadi pamomonging Pandhawa awi tetunggalan manunggal ngrampungi perkawis menika ayo Kakang Semar tak derekake Bang Wangaruna adinetrane nganggo rapo sataneng kukila ring kanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ora teka to kaya mangkono Pandhawa ingkang kinunjara dening Sang Nata Prabu Jayeng Palugon mangung sireng sata kula kon dadak kendel nolo garing wonten dawuh Petro wonten dawuh Bagong wonten dawuh wah jebul isih kinayoman marang panguwasaning para dewa ketitik ora kendhat nggon nyuwun marang panguwasaning dewa dewa paring pituduh iki jroning alas ndak sawang pancen katon kaya ora wujudan apa-apa nanging iki pakunjaraning para Pandhawa nala gareng napa nggih Petro iki kunjaraning Ndara Pandhawa apa nggih Gong apa nggih burung iki pakunjaraning para Pandhawa lah apa iya heeh pon macan niku gak dipripun carane supaya iso ngluwari Pandhawa sampean supaya iso bali kaya wingi uni Ndara Yata laruta saking godha sang kuru kula yen amutusa sang Sri Cancut Taliwanda Sardula kedadosan sang Nata Mandura sigra anebak wujuding lawanging pakunjaran ingkang datan kasat netra satemah jebol wujuding pakunjaran katon ngalela sangya para Pandhawa nadyan Sardula wenteh bali kaya wingi uni Nata Mandura Prabu Baladewa
pepindhan. Baladewa kanggo aku ngaturke panuwun. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun Koko Prabu. Nggih, dawuh sami-sami Yayi Haji. Nyatanipun pancen kula ingkang dipun pasrahi kewajiban dening Kyai Nayantaka supados angulari wonten pundi denengipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Syukur mangayu bagya sekti jumuruk. Dene samangke sampun pinanggih lan kadang-kadang kula para Pandhawa Yayi Haji Werkudara Janaka tasih kepareng sugeng apalipurna Yayi. Lho, iki Yayi Prabu Kresna inggih Koko Prabu. Nyuwun pangapunten kula wau kula ngoncati peperangan. Ana kula sampun mangertos bilih kekiyatanipun Nalendra Sabrang menika kula wau mboten saged dipun sangga enteng. Yo, ngantipun Kakang salin wujud dados dadi wujuding macan nganti iki bisa ngluwari para Pandhawa. Syukur-syukur. Sakniki pripun sinuwun? Kakang Semar Jumbukan ngendikaning Sang Hyang Padawenang. Ya mung Kakang karo aku ingkang kudu ngrampungi perkara iki. Werkudara. Nggih. Mbarep utawa Yayi Haji kadangmu sepuh iki gendongen kondur nyang Karang Kadempel. Yo. Kula Koko Prabu Janaka krasa melu-melu iki dadi kewajibaning pun Kakang ngestakaken dawuh. Koko Prabu Mandura. Nggih. Nderekaken Yayi Haji kondur dhateng Karang Kadempel. Lah Ratu mau piye? Kula ingkang saged tanggal jawab Koko Prabu. Kelap-kelapaton lerekin sanging risang mawe gandrung. Wah, Semar wis kelakon tak boyong. Waduh, nderek mangayu bagya seketi jumurung. Wadyabala bekas hancim setan ing mapan ning dandang mangure dina samuka bakal mangan daginge Semar. Iya. Lajeng kepareng paduka ora bakal gawe macak. Cokote janggane Semar renggan tekaning pati. Wah, menungso ora tatanan parus maring jajalanat. Wah, lah kok jebul diapusi karo Semar. Ilang wujude Semar Batranaya mung wujud lombok abang sumbine Semar. Wah, amuk legane atiku. Oh, wah. Nungso ora tatanan. Katon saka kene kowe kledang-kledang kowe ngapusi Prabu Jayang Palukon. Wah, Clorong Candrawinayang mati dening aku wis Semar. Piye Pak? Keneng Pak? Ora.
kepit nang kelek. Ya syukur mak tratap aku. Piye, Pak? Kenang ora, Pak? Ora. Waduh, mbok mau kenang, Gus. Bagong lambene ora, bapakne kok malah mbok mau keneng. Petruk panah iki ora sebaene, Petruk. Panggraitane kaya menungso. Lah kok dadi tak sikep kaya ngene kok isih jolo-jolo kepengin ucul saka tangane Semar. Lah pripun dewange napa pripun, Pak? Rasah tak tandangane dhewe ya. Wah. Lah, tenan. Sopo kae, Pak? Bathara Kala. Waduh. Bathara Kala kok. Waduh, Bathara Kala. Waduh. Bathara Kala. Waduh, Bathara Kala. Kowe nek wis niat metu ngono, raup ngono. Menirokke omongane Kakang Surandida. Aku melu kaget melu kok seneni ora. Waduh, Bathara Kala. Bathara Kala kok. Iso meneng ora iki tak culek mripatmu. Ya wis. Nek ora kanggo. Ha terus iso carane ngalake. Sinuwun Darawati daturi tindak mrene nggih. Wis Petruk mbon. Nang endi? Nang mburi sampean. Sinuwun Darawati. Emang samana dilen wae. Ana sasmintane ingsun jagat paesane Bathara. Edian. Tandha tenan Truk yakin. Asli karo letong iki mambu iki Truk. Karo letong mambu iki ora. Petruk wong edan kon. Sinuwun Darawati, Petruk ana apa tindak mriki? Iya. Niki nek mboten sampean sing temandang mboten ajeng rampung. Merga kala niku wedine mung karo Wisnu. Nek Wisnune ora ketok kalane ngambrang-ambrang teng jagat. Ratu Darawati lho. Aja mbok sawang Ratu Darawatine nanging sawangen. Aku iki Sang Hyang Bathara Wisnu. Lho. Bathara Wisnu iya. Kowe tau tate kapok lan nyebut teluk karo aku duk nalika semana. Kelingan ora? Aku tau tate maca srandhing awakmu wit saka bebathuk nganti jejempol sikil. Kuwi ukara caraka balik apa perlu tak sebutke meneh? Wah, mati aku. Njaluk ngapura. Yen kowe njaluk ngapura tak ngapura ning Baliya. Aja ganggu gawe wong Karang Kadempel. Bathara Kala, kowe dewane Ngangkara. Kowe dewaning tumindak sing ora becik. Aja malik paningalih kawula Karang Kadempel luwih-luwih sanak kadang mitra kawruhku sing lenggahe ning temuwuh sakiwa tengene kene Bali. Men kene tentrem ayem rukun lan tansah majinamadan daya dinayan aja mbok gori-godho. Ya aku njaluk pamit. Pusakaku ilang tak kedhepake. Iki Semar Badralaya. Wah, edan. Aku bareng krungu swaramu kok kepengin ngambung. Edan iki opo iki? Aku kok dadi malah bergairah. Aku kok pengen nyium dirimu. Woi, edan ojo kemur. Ayo mati. Mati aku.
tobat. Lah, ra tenan to. Aku wis ngerti nek kowe iki durga mula ambune parfume ora pangling odorun. Atau parfum kuno banget odorono iki. Aku iki pancen wong kuno ya parfume kuno. Atau ayo bali. Ayo bali aja gawe katentreman kene padha congkrah. Aja gawe geger kahanan kene. Kene ben ayem ben tentrem ayo anak buahmu go bali ora go bali tak ajar kabeh. Nyuwun pamit kakek Semar. Ora pangling Petro iki. Wah, cangkemmu. Iki ngapa iki? Wah, Satria Nunggul Pawanan. Raden Ratakuwur. Warakudara. Wah, yo ora nerimake ratu Gustiku, uncali tungkak. Petro wis rampung. Wis tak rampungi. Wah, ora kodho bau-bau. Sisane isih ora. Nggih paling cilik-cilik niku. Wah, nggo golek keringet. Arsa madangi jagat tumungu-mungu paneng sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mikalan gunung sampun paripurna Den karang kadempel pun padhang Pandhawa monggo kula dherekaken miwiti mbangun Ngamarta ya mugi-mugi tansah njayeng bawana manggya katentreman manggya karukunan manggya kamanunggalan lair lan batosipun ya Semar purnaning gati sura sudira janangrat suh brastot kaping 10 Darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih Ndara Paripurna weksa karsa